Yayi Rawan sumengko pengawak bojro Boyono Wigati apa dene kroyo-royo prapto ana ing pertapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jojo sira nglakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringgo kang yekti caket ing bebaya yayi. Duh, sangat di Perembahan. Kegilapan menopo dateng greget ose ing manah kulo. Sedian ing manah kulo sepisan bading lebur napak odo sang moho wiku. Keparengo ngaup subratanipun sang moho muni. Syukur yento kersong luberi ngilmi ingkang damel padang ing manah. Dini ingkang kaping kalih kulo badi. Nyorowidahaken dateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Penembahan keparenga paring sabda tomo. Mahambak sang para marta tuhu pandita kang wis limpat. Hong paramo widyang sanyata mengkuliring kasarjanan memayu hayuning swana rungsit bungilahing astunama sidam Yayi Rawan yen bab murcane kadang werda ya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katerangan krono iku sih kesasaban Ron Salombo lan bab nggonmu bakal suwito marang aku iku apa ora luput ciptamu margo lamun sira mambrih Aji Jaya Kawijayan wileting kulit atau sing balung para penditaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku begawan Madubronto iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gogo lan bebedhak satawana Yayi Rawan. Penemban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujono Penembahan. Yo Irawan nyoto pratitis kang mengkono sira yayi ndak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira yayi prayogane Yayi Rawan kalenggan sawetara mapan ana ing pungkuran dhisik. Inggih matur sembah nuwun Penembahan. Saraning wong yen luhung betalo polawan guling elinga salah jatmiko lagi wae aku nedya manjing sanggar palanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru moyo-moyo sumunar mawa prabawa paduka menika sinten aja sira tambuh marang ulun krono bejo bejani titah ora kaya pendhita ing ringin putih peparep begawan Madubronto tanpa nglakoni semedi tarak broto nanging katon sumunar
mate jamunya dolanang sumeblak. Nggih. Kula sampun mangun topo estunipun sampun kecondongan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu oncat lajeng mapan ana ing pangganing pendhita muda peparap Begawan Madu Bronto. Nanging jebul pendhita menika sekti sanget. Kula mboten saged ngrebat Wahyu Paman Siaki. Kula nyuwun pangayoman Paman. Aduh Ger. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelampahan menika dipun aturaken wonten ngersanipun ingkang Rama. Prabu nadyan bebasan sampun kekalangan maloyo jajah desa Milangkori parandene dereng saged kepanggih pun Abimanyu. Arjuna, sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetesing lohmu. Mergo sajake kowe wis metung lamun kowe kelangan anakmu Yayi Sumendra marang panguasaning Dat Kang Murwing Dat Elingo. Lamun sejatine pati uripe menungso mono dudu gumantung marang penyokro bawane menungso siji lan sijine. Nanging kabeh gumantung marang panguasaning Kang Mahanasa. Tur meneh Yayi Elingo. Lamun anak mau sejatine mung titipan. Kuwi wae ing katresnan minangka titipane sing gawe urip. Dadi gumantung gone kulawentah wong tuane menyang anak. Yen tansah dituntun marang merganing kautaman kanthi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Lan uga si anak tansah ngestu padha nindakake marang kautaman. Besok bakal sinadang ing kasuwargan mula. Bab lungane anakmu Abimanyu si Adiyo Jusumelang. Dasare angka wijaya saiki ya wis gedhe. Mesine wis ngerti marang apa ingkang kudu ditindakake liwat dalan ingkang rahayu. Wah, jlamprok. Aja gembeng, aja cingeng. Wah, satriya neteske uluh ora lemah mundhak dadi sangar. Tiba ning kulit mengko kulite dadi bonyah. Kena balung ya marai getas balunge. Wah, meneng. Luwung kowe ngesti nuwun ngersaning Gusti. Paring ana pepadhang kanggo lungane Abimanyu. Inggih Kang Mas. Nanging mesti kemawon paduka Kang Mas mugi saged anggagapi. Raos sing tiang sepuh ingkang kecalan anak. Wah, kabeh mawas gumantung menep lan urane. Yen wong tuwa sing bisa nggawa marang tuane. Wah, mesti bisa metung marang kahanane. Percaya wae, Abimanyu ke bocah sing kulino prihatin. Upama lunga mesti lungane ngit ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan.
putrane ingsun Samba. Gajeke sira mau tak pecut rembuk banjur sira trima lunga. Sajake krasa banjur ngedheke tapa. Inggih Rama. Kula mangun tapa gayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan kecondhoan wahyu. Nanging boten nginten jebul wahyu encat saking Kang Putra Samba. Malah sakmenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ing ringin putih Begawan Madu Pranta. Rama nyuwun pangayoman. Inggih Gusti Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget. Wela dalah Arjuna Prakudara. Ayo melupun kakang tak buktekne kaya ngapa pendhita nom kuwi. Begawan Madu Pranta, kowe ingkang rebut Wahyu Cakraningrat saka anakku Samba. Iya, kula boten ngrebat sinuwun. Nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dateng gesangipun titah. Mbok menawi wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dateng gesang kula ingkang tansah kula udhakaken dateng margining kautaman. Pramila nun sewu, kula boten niat nyikara dateng ingkang putra Raden Samba. Nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba. Menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Lan upami paduka badhe duka, badhe pareng paring pidana. Kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dateng paduka sinuwun. Madu Pranta, rumangsamu mbok anggap enteng. Kowe ngerti to ingsun rawuh ana pertapan iki nganti mantasaning para satriya Yai Sena lan Arjuna. Mengko yen nganti adiku Rekudara nesu yen mung bakal ngerusak pertapanmu iki ora nganggo suwe. Nanging sumurupa apa dikira Kresna bakal mentolo karo kowe? Apa dikira aku bakal tega madeni karo kowe Madu Pranta? Mergo yen nganti aku tegel marang kowe bakal sinuraing jagat. Ing atas nata Ndwarawati iki jejering wong tuwa kok ora kok bakok mentolo marang jejering anak. Mongko kowe kuwi jane didomo-domo dikekudang dening para pepunden. Dikekudang dening para kawula. Supaya bisa dadi satriya bebetenging jagat. Nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita. Ayo coba wangsulana, kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ana pertapan ringin putih. Kunggir cah bagus, anak lanang Anung Anindita bocah mursid nganti gawe bingung lunga jebul tapa gayuh wahyu apa wis kasembadan.
Inggih pengestunipun Kanjeng Rama. Sampun Rama, kula sampun pikantuk wahyu cakraning rat wahyuning ratu. Syukur yunggir. Pun Rama melu bombong, irawan uga neng kene. Inggih Rama, nderek ngrencangi Kang Mas Abimanyu. Syukur yen ngono tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu, menika Abimanyu malah pikantuk kanugrahan. Iya, pun Kakang ngi ngarep wis paring pengendika ta. Wah, ku melu seneng. Nanging Kresna Kakangku, anane lelakon iki sombo anakmu mesti kagol. Wis, bapakne sing ngendhake kamurkane. Wis ngerti dhewe to yen sing mimba dadi begawan Madubranta kae adimu Abimanyu. Inggih, nanging sekawit wahyu menika mapan wonten angga kula, nanging samenika ngalih wonten di Mas Abimanyu. Kuwi kabeh merga salah luputmu dhewe. Pun Rama ra wis paring dawuh to yen aja nganti darbe watak umuk sesongaran. Nanging piye? Kowe lagi kedurungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun? Kowe iki lagi payu sithik, wae wis gleleng. Wis kebas kebes barang. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur oncat. Banjur mapan ana Abimanyu. Mergo kae bocah gedhe, prihatine gedhe, topo beratane. Nanging sombo, gandeng sira ya wis mahasing asamun. Minangka wong ing topo beratamu, kabeh ya mesti ana undu-unduane. Nadyan putraku Samba ora bisa kadunungan wahyu ning ratu. Nanging besok Samba ga bakal kadunungan wahyu ning patih. Dewi. Ayo. Wala.
Den, niki lampane pun padat. Sagetol dados sarana tumuruning kanugrahan lan kanthi lampan menika sing digadang-gadang sing dikekudang putra-putra Pandhawa ya anak Arjuna ya anak Sena sageta mandireng pribadi tansah ngedeke prihatine saya tabri tegen mugen gone ngudi ngelmu lan undhaking kawruh. Pengajape saged taruna ngungkulana bapa saged mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa lan ingkang tansah dipun suwun kanthi jangkep pengetan kalih warsa sedanipun Ki Sena Nugraha inggih tiyang sepuh kula inggih bapak kula mugi pinaringan kasuwargan jati amin. Biar gue ayo selesai ayo musuhmu dosa apa musuhmu aku Ngatemo. Diar gue. Kah. Nyot. Ayo ngantemo meneh. Wah. Yo. Waduh, pusaka tangan iblis anak kue. Wah, siap. Oh. Beli serat pun serat tatanan. Ayo, mana aja kau jahatmu? Katakan aja kau kau jahatmu. Rasa kau jauh. Cak kau iblis, iblis kau. Udah roh kau. Lah. Wah. Belasan, wah. Cowok mundur.
Ya. Wih, Bathara Kala. Ya. Ya, ayo. Wih, lah dalah bujling-bujling blis laknat podo jejekan. Koe sapa? Ana wong lanang wadon mlaku ing wayah beduk tengange mongko tanpa singsot tanpa segu. Segu iki, segu guring apa? Segu kuwi demah goblok banget. Wah, aku iki ya karengku sakatanya aku ya ra mudeng. Segu iki dehem, ya. Kuwi wong nek mlaku wayah beduk wayah awan ngentang-ngentang ngono, nek mlaku ijen apa wong loro kuwi kudune dehem utawa singsot. Bayan aku singsat ya ramuni tro. Ayo wis pokoke ngono kuwi. Oke. Kowe sapa jenengmu? Ayo aku ditepungake bae. Kowe sapa? Aku Bathara Kala. Heh, Bathara Kala. Diperkenalake bae jenengku Ulam Derma. Sing mburi kae sapa? Sing mburi iki jenenge Ulam Dermi. Iki adikku wit wadon Ulam Dermi. Heh, Ulam Derma. Ana parang. Ento apa ora? Ulam Dermi tak jaluk. Welah dalah ya yen pancen kaya mengkono. Tak tarene bocahe dhisik. Ulam Dermi. Ulam. Ulam Dermi. Ulam Kermi. Gang, hei. Wah, jan. Penyakit nana. Iki dijak adegan kowe dadi Ulam Dermi. Aku Ulam Derma kae Bathara Kala. Ulam Dermi iki lanang apa wedok? Ayo wedok, sing Ulam Derma sing lanang. Ah, gemang aku dadi tokoh wedok. Lah ngopo? Aku wedi nek hamil. Aku soalnya iki subur banget. Ora mengki mengko taetan kok wedi nek hamil, wedi nek hamil. Ora wis. Aja semelang. Yakin, yakin. Ora Halim, ora. Iya, Ulam Dermi. Heeh. Adik wadon Ulam Dermi. Ulam Dermi suarane piye, Reng? Wah, jan kowe iki Ulam Dermi iki suarane ana dawuh mopo Kakang? Kakang Ulam Derma. Oh, mengono megam, rada kenes. Heeh, oke, rada kenes. Adikku di, adikku wong ayu Ulam Dermi. Oh, napa Kakang, Kakang banyak tantra. Ulam Dermi malah kaya LC karaoke kaya ngono ta. Ulam Dermi iki ya suarane iki suarane iki ulem ning rada kenes. Ana apa Kakang, Kakang Ulam Dermi? Ngono Ulam Dermi kok kaya suarane kaya. Ya. Ya diajari sik noreng. Ya. Ulam Dermi. Ana dawuh mopo kramas kramas Kang Mas Kang Mas Kang Mas sapa jenengmu Minak Jingga Minak dua dengkulmu atas Ulam Derma Kakang Ulam Derma ana dawuh mopo mon Derma Derma tralala Mi Darma tralala ya dudu Derma Ana apa Kakak Kakak Ulam Derma Kae kowe arep dijaluk karo Bathara Kala. Kowe arep dipangan karo Bathara Kala gelem apa ora? Ulam Dermi. Endi sing jenenge Bathara Kala, Kang Mas? Kae sing jeneng Bathara Kala sing ngagelah ana ngarepan kae. Walah, ya ampun, Bathara Kala kok wujude kaya ngene. Kakang, Kakang Ulam Derma. Bathara Kala ki irunge dawa ya Kakang. Iya. Ya ampun. Kala menjinge ya dawa Kakang. Iya. Kala menjinge ya dawa. Iki putinge ya dawa Kakang. Is. Ulam Dermi kok tis-tisan kaya ngono. Ha iki aku kok capek gelem apa ora? Ayo ora gelem wong Ulam Dermi kok malah ngelus-elus irunge Bathara Kala nek dimplak kowe iki ora. Wong kok cape ora gelem. Oh ya. Batobat, tobat soto babat. Lemangan megap-megap mergo kecampuran kawat.
Kowe sapa jenengamu? Aku Bathara Kala, kowe Ulam Dermi. Iya, dasar kepara nyoto. Ulam Dermi kowe gelem ora dadi panganing Bathara Kala. Ya Allah, ya Allah. Aku ora sudi dadi panganing Bathara Kala. Kowe ora gelem dadi panganing Bathara Kala? Aku ora sudi Bathara Kala. Woi, lah dalah kowe ngentekake kesabaran ning Bathara Kala. Wayan pancen kowe ora gelem takwan kowe bakal tak rodo paripeksa kowe. Anggep ngopo kudune kowe matur ngono karo Bathara Kala. Ing atase kowe iki titah sawantah. Wong kere ketibal 27 atak sampurnae dadi panganing Bathara Kala kok ora gelem iki karepmu apa? Iki janjine nganggo antem-anteman ngene ta. Ayo Bathara Kala iki wonge getasan aten, getapan aten ngono. Oh alah. Entuk ta nganggo antil-antilan ngono kuwi. Ayo wong emosi iki ya entuk wae ya. Wah, aku mau dadi Ulam Dermi nang. Kok tak dadi Ulam Dermane wae. Iya, ayo kowe ora ngerti carane ngatasi Bathara Kala kok ya. Asem. Agak fragmen dulu agak metu lho aku urung sempat ngelucu lho, Reng. Iya, urung sempat ngelucu. Mesti kan kamplengi karo Petruk parah to. Ya. Iku capek kowe dijaluk aku sing ora trima. Ngono. Lah iya sing jenenge Kakang iku kudu nglindungi karo adine. Nah iya no. Ngono jenenge Kakang kudu nglindungi karo apa adine wadon. Lah iya. Kowe sapa? Kowe sapa? Aku Ulam Dermo. Kowe? Aku Bathara Kala ya Ulam Dermo. Wenehno Ulam Dermi karo aku. Kowe lah dalah. Gugu dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa? Aku malah dipancai dhewe. Eh, Bathara Kala. Ana barang. Ulam Dermi kuwi adikku. Ora-orane aku bakal meneke Ulam Dermi. Nek kowe pancen merwira yen pancen kowe digdaya yo. Aja Ulam Dermi wong wadon sing mbok tadah to lomong ta yo. Ulam Dermo iki sing bakal dadi gantine. Woi. Kowe gawe nepsune Bathara Kala. Kowe gawe mangkele Bathara Kala tanpa norot tanganku. Ayo. Kowe mati ning Bathara Kala. Bubar, bubar, bubar. Bubar, bubar. Bubar. Tong tong dung tong dung tong dung tong. Ayo, aja kok njuk kayane kene tengah kowe iki ngawur ora. Ambo ya wis tembangan sing penak wae, nantak gawe prahmen-prahmen napa. Ramen kok marahi sirahe benjot. Sowan endi, Truk? Ya, iki sowan ana ing panggung wetan. Panggul, panggul wetan. Sowan menang ngersane penjodhane Kang Mas utawa Bapak Supatah lan Ibu Bayu Mei Astuti. Wali Matul Kitan. Ya, Wali Matul Kitan. Penjenengane nak Mas Hafusa Ahmad Azam. Ya. Wah, jan luar biasa tenan, Truk. Ya. Kae papan sing bawira mengko suguhane ya ilir ora kendhat. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Ono teh sore mau teh, kopi wis ora mandek. Iya. Ko iki lewah wis 3 dina lho, Truk. Wah, 3 dina. 3 dina luar biasa pokoke. Ya, ya apa sing jenenge wong tuwa ki apa-apa ra ya wis mingkanggo anak to, Gong. Lah iya, ya wis muga-muga dongane supaya putra sing digadang-gadang mau bisa taruna ngungkulana bapa. Ya kaya ngono pancen sing apik ya, Truk. Ya. Kudangane wong tuwa ngono iso anak ki ngluwi apa wae timbang wong tuane ngono. Ayo sing bener ngono kuwi ora kaya anake Bagong. Lah nek ngono anakku pancen tak dhewe tak dadekke maling ora. Malah dititik dadek ki maling. Ya. Wis kaleksanan gone kitan bocah ya wis bagas waras slamet ku acara siman teku. Ngono wis mengkari seneng-senenge. Awake dhewe sing ketiban sampur Bagong Metruk ya, Truk. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Nggawa kanca kang isor komplit. Komplit. Gamelan wayang son apa tos item. Heeh. Sound system. Sound system ya komplit saka ngisor. Wah, jan awan mau ya wis uyon-uyon. Wah, wis.
miyagane nganti do ngelengu. Lah ya wis iki mongsone wis bar poso terus riyaya mongko iki ya sih bulan Sawal. Wah ya terus ngaturake minane din wal faidin mohon maaf lahir dan batin ya terus. Ya. Ya marang kanca-kanca kabeh, marang para pepunden-pepunden, marang para kanca-kanca sing isih mir. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.